sampun 43 niku sinamun semplek. Kantun tunggal. Kae cekelen. Nek ora gelem disembelih ning kene. Angel temen. Kok dhisik. Iki nek kok kene pemite. Seksi. Ojo iku. Woi, lho, iki lho kan. Ayo. Alah kaya monyet. Ya, aman. Wes tak ajayan ben kan. Kurang siji lho. Wis kuwi. Kecilian. Yo, rawan ulung jadi kok. Kuwi perawan daden-daden. Das putih iki. Ampun kelampah. Kok cepake ning kono? Ayo. Tak kanggo jiram jamas. Yen kaya ngono, kowe padha sumingkir. Nang wektu dina iki Kakang Jo kepanutan kok ora temukan papan kene. Kok sujono? Yen to nganti dheweke ra temukan papan kene, teges anggonku siram jamas kira bakal sampurna. Bener lan sekaya. Ubo ramban kae jagane. Aku bakal sumusul kelawan Kakang Jo kepanutan. Joko ben. Jo. Akeh prawan sing padha iki. Kamangka iki kabeh sing dadi tanggung jawab lan sampeyan. Baureksa, Kakang Gagang. ora ketang prawan-prawan desa Prambanan sing padha ilang. Kowe kudu digoyo para gogol-gogol saka Prambanan aja nganti anggone kelangan prawan saya akeh. Mula kanthi kuwi saben dina isine dianakke rondo karben desa Prambanan padha tentrem ora akeh kelawan sing padha ilang. Aku bisa rujuk apa sing dadi pinemun. Mula kanthi kuwi sing ati-ati lan waspada. Muga wae ilanging prawan bisa kasirep wong cukup semene wae. Baureksa, nanging ana tandha pitakan jeneng atiku. Piye, Pak? Saben-saben ana prawan ilang Bayan kepengin manuh karo aku. Gendon. Yon, kae Kayon. Bali sapa kowe? Kakak ijo Baureksa. Sapa iki? Saka desa Prambanan. Prambanan. Ini apa? Endon wis kae. Iya, piye? Aku ndirasa cukup lan kowe sak lor. Apa opo? Iki dina desa Prambanan ora tentrem. Amarga akeh perawan-perawan sing padha ilang. Aku bisa nggumatake ilange perawan-perawan Prambanan mesti ana gandeng jenenge. Lho. Aja waton dakwa. Yen ora ana bukti lan nyatane aja waton dakwa. Ibu bisa kok singetake. Nanging aku dina iki wis dikapitayan Kang Nyot. Perawan-perawan dis Prambanan iki kok nggo apa nganti akeh sing padha ilang. Umpama tak tutup-tutupono kaya apa wae. Metike dakwa marang aku sing nyolong wae. Bagus jenenge. Pancen aku sing nyolong prawan Prambanan kiwa tengen. Gandeng wis ngaku perawan-perawan dis Prambanan. Kok tolong sing akeh. Aku saiki njaluk bali perawan di Prambanan. Njaluk ini prawan-prawan Ya to. Bisa ora bisa bali. kowe njaluk prawan bali saka tanganku. Waton bisa nglakani gedhon yen.